Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa ashabihi wa alaina ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Hadratil kurama wal a'za, para alim, para kiai, para habaib, para ustad, ustadzah, para sepuh bini sepuh, sedaya kaum muslimin muslimat, hadirin wal hadirat, yang semoga semuanya dikasih rahmah oleh Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus kepada sahibul hajah, keluarga besar Ibu Komariah, kepada kedua mempelai yang sedang berbahagia, Mbak Lulu dan Mas Wahyu, semoga selalu diliputi pandangan kasih sayang dari Allah Subhanahu wa taala, serta seluruh teman-teman, sahabat-sahabat dari grup Hadroh yang kesemuanya semoga sekali lagi selalu mendapatkan taufik pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukrulillah. Dalu menika kanthi nikmat saking Allah Subhanahu wa taala kita bisa berkumpul bersama untuk idkholus surur dumateng keluarga Ibu Komariah yang malam hari ini mengadakan pengajian umum dalam rangka tasyakur walimatul ursi. Mudah-mudahan rawuh kula panjenengan sedaya hadir kita semuanya malam hari ini dengan niat yang bagus, niat idkholus surur, niat memperkuat silaturahmi, memperkokoh ukhuwah, li'i'la'i kalimatillah. Mudah-mudahan kita semuanya yang hadir dilihat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan pandangan kasih sayang. Amin ya rabbal alamin. Kula diundang niku seneng sangat keranten dihabari badhe sesarengan kalian Habib Mahdi. Al Habib Mahdi niku riyin wonten teng Tarim, teng Hadramaut. Beliau sama dengan saya, lebih senior sedikit karena tahun 93 kalau nggak salah beliau masuk di Tarim. Saya masuk tahun 97. Beliau keluar 98, saya 99. Hanya beliau di tempat Habib Umar Al-Hafidh Darul Mustafa. Waktu itu belum ada Darul Mustafa. Saya di tempatnya Al-Habib Salim Asyatiri. Beda tempat tapi waktu dulu masih bareng-bareng terus. Termasuk di Tegal itu ada lagi Sohibul Haul Habib A'ab Abdullah Al-Haddad, itu juga bareng lagi. Beliau orangnya luar biasa, makanya saya berharap ketemu di sini. Tapi ternyata tadi dari tim penjemput bilang beliau sedang sakit.
Subhanallah. Akhirnya mari kita doakan dulu ya. Mudah-mudahan beliau segera sembuh. Kita kasih hadiah Fatihah. Fatihah untuk kesembuhan beliau Al-Habib Mahdi bin Muhammad Al-Khir. Semoga sakitnya segera dikasih kesembuhan oleh Allah Ta'ala, dikasih kekuatan, dikasih afiah, dikasih istiqomah. Demikian juga kita semua. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah wa ala ma nawahu salafus sholih wa biniyati syifa li Al-Habib Mahdi bin Muhammad Al-Hayat ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Semoga dengan Fatihah ini Allah kasih kesembuhan secepatnya kepada beliau Al-Habib Mahdi bin Muhammad Al-Hayat. Amin ya rabbal alamin. Shalawatullah wassalamuhu mugi tetap kaaturaken dumateng panutan kula panjenengan sedaya Sayyidil Anbiya wal Mursalin, Sayyidil Arabi wal Ajam, Nabi akhir zaman alladzi la nabiyya ba'dah, Nabi yang telah membawa risalah dari Allah Subhanahu wa taala dan menyampaikan kepada umatnya, yang barang siapa di antara umatnya mau menerima, mau melaksanakan risalah tersebut, dijanjikan kelak akan berkumpul dengan beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di surganya Allah. Semoga pula dengan kita selalu memanjatkan salawat dan salam untuk Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, kita diaku sebagai umat beliau yang sekali lagi masuk dalam sabda beliau, man ahabbani kana ma'i fil jannah. Siapa orangnya yang mencintaiku maka kelak akan berkumpul denganku di surganya Allah. Mudah-mudahan kita tergolong orang-orang yang dianggap mencintai beliau Rasulullah. Demikian juga mudah-mudahan salawat kita menjadikan kita kelak akan mendapatkan syafaatul uzma dari beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi yaumil qiyamah. Amin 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 ya rabbal alamin. Hadirin para rawuh ingkang berbahagia, salerese niat kula hadir wonten ing menika majelis niku asline pan ngrungokken ngaji. Ngajine beliau Habib Mahdi ternyata kongkon ndopok mboten napa-napa nggih. Kula tak ndopok mawon anggere bab ngaji urusan Habib Mahdi. Para rawuh ingkang kula muliaken, yang namanya pernikahan niki walimatun nikah nggih. Jadi urusannya nikah mawon, sing bujang muga-muga cepet kawin, amin. Sing gadis cepet oli jodoh, sing dudarang daya endah gelis oli gantine, amin. Pernikahan itu sesuatu yang disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang salah satu fungsinya adalah liibqai jinsil insan, untuk menetapkan, untuk melanggengkan, untuk meneruskan terah kemanusiaan. Kalau sekedar untuk menelurkan keturunan-keturunan kemudian tanpa disesuaikan dengan syariat, tanpa pernikahan boleh. Contohnya ayam, wedhus, sapi, kebo disembelih saben wulan haji orang tek-entek. Karena apa? Padahal orang tahu anak pernikahan ya. Ada nggak pernah dengar pernikahan kambing jantan dengan kambing betina? Walimatul arus antara sapi dengan kerbau? Tidak ada. Karena memang tidak disyariatkan, sehingga mereka bebas. Bojone pitu ya ora apa-apa.
bojone 11 ya monggo asal kuat. Tapi kalau yang namanya manusia diatur oleh syariat. Tujuannya supaya keturunan-keturunan kita itu mulia di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah itu memuliakan anak keturunan Nabi Adam alaihi salam dengan catatan tidak berkembang biaknya, tidak melanggar aturan-aturan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka fungsi dari pernikahan di samping li'ibqa'i jinsil insan muwafaqatan bi syariatillahi ta'ala juga untuk membuat satu komunitas, yang komunitas itu kelak akan dimintai pertanggungan jawab oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Para rawuh ingkang kula muliaken, pernikahan itu kita lihat dari satu sudut sederhana untuk kehidupan yang nantinya di tengah masyarakat yang luas. Pertama, pernikahan itu menemukan dua sisi yang berbeda. Wong lanang karo wong wadon beda napa mboten, Bu? Beda. Wong wadon duwe gunung, wong lanang ora duwe gunung. Wong lanang duwe toler, wong wadon ora duwe toler. Berbeda napa berbeda niki? Tapi perbedaan ini tidak menyebabkan perpecahan. Perbedaan ini tidak menimbulkan permusuhan. Perbedaan ini tidak menimbulkan pertikaian, tapi menimbulkan kenikmatan jika disatukan di dalam akdun nikah. Nah, ini menjadi barometer kita dalam kehidupan sehari-hari. Orang berbeda pendapat, cara nyambut gawene berbeda, cara berpikirnya berbeda, cara berpendapatnya berbeda. Itu sah-sah saja, tapi kalau dicari titik temunya sama dengan laki-laki dan perempuan, jika ketemu titik temunya akan menimbulkan satu kebahagiaan. Sayangnya dalam kehidupan sehari-hari, kulo panjenengan sedaya ketika berbeda pendapat dengan orang lain, apalagi urusannya partai, apalagi urusannya caleg, apalagi urusannya calon lurah, biasane eng-engane ora lubar. Kenang apa? Kadang-kadang lanang wadon pegatan gara-gara beda pilihan. Na'udzubillah min dzalik. Tidak boleh ada fanatik kecuali di dalam agamane Gusti Allah. Tidak boleh ada fanatik kecuali kepada baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Partai niku hal baru. Kepala desa ya hal baru. Hal-hal baru tidak boleh dijadikan standar, dijadikan patokan, dijadikan alasan bagi kita untuk bertengkar, untuk bertikai, untuk berselisih, untuk bermusuhan. Aja sampai tangga karo tangga kudune sing apik. Itu aturan dari agama, itu risalah yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita Ibu Komariah malam ini mengadakan pengajian semacam ini menggunakan empere tanggane, halamane tanggane, bahkan mungkin mengganggu perjalanane tanggane. Kapan karo tangga ora apik, pengajiannya bubar, tanggane ngamuk, ditutup, gange ditutup, empere ditutup, wonge ora oleh nganggo pengeras suara. Coba kira-kira pripun niku? Maka kita tangga karo tangga kudu akur, sedulur karo sedulur kudu akur. Nyuwun sewu ingkang kathah. Ada satu kisah niki, kisah yang luar biasa. Wonten tiyang zaman kuno. Zaman kuno tiyang niku ahli ibadah. Ibadah rajin nemen. Wonge jujur nemen, terkenal kejujurannya, terkenal ahli ibadah, kabeh wong salut.
Suatu saat anak tanggane pan mangkat kaji. Tanggane wong sugih nemen. Karena pan mangkat haji zaman itu beliau mau menitipkan barang-barangnya. Emase, berliane, duite sing ora go sangu dititipaken titipe ning sapa ya. Zaman gemien dereng wonten bank. Akhirnya pilihan dititipin kepada orang yang ahli ibadah tadi. Wis wonge jujur, ahli ibadah, wonge apik, titip namku. Berangkat haji orang niki. Wangsul saking haji, wonge wis mati sing dititipi Bu. Iki keder niki. Anaknya ditakoni lah kasih ngerti. Mboten wonten sing ngertos. Mas, aku titip barang ning bapane sampean. Sampean ngerti apa ora dalai ngendi? Mboten ngertos. Pusing ya wong iki. Mangkane akeh nemen lamun diitung saiki masih ana 10 kilo Den. Dia orang kaya raya. Bingung, akhirnya tanya sama satu ulama. Pak Kiai, kula titip barang dumateng si fulan. Fulan niku tiangnya ahli ibadah, fulan niku tiangnya jujur, fulan niku tiangnya sae nemen tapi meninggal dunia Pak Kiai. Lare-larene mboten-mboten sing sumer. Jare kiyaine pripun Bu? Gampang. Ahli ibadah kan? Nggih. Jujur kan? Nggih. Goleti ning sumur Zam-Zam. Zaman kemien dereng ditutup sumur Zam-Zam. Tiang niku marak mriko teng sumur Zam-Zam kongkon undang-undang arane wong kowe. Sebab jarene kiyaine ning sumur Zam-Zam niku tempat berkumpulnya arwahus sholihin, ruh-ruh wong ahli swarga kumpul ning kono kabeh. Anjuk kono langsung diundang, "Fulan, hei Fulan." Mboten jawab. Ping telu gemboran niku mboten jawab. Putus asa tiang niku. Wangsul maring kiyaine maning, mboten jawab Pak Kiai. Kiyaine pripun? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kapan ning sumur Zam-Zam ora jawab, aja ning Barhut. Barhut sipun di Kiai ning Yaman. Ning kanana sumur tempat berkumpule wong kafir sing ahli neraka. Coba diundang ning kana ana apa ora? Mriko tiang niki tiang sugih niku. Barang mriko nembe alon-alon ngundange alon-alon sebabnya kuatir bukan disauti. Fulan, dalem Mas. Ih, Ganing langsung jawab. Kaget tiang niku. Oh, berarti ki wong ning ahli neraka. Kaget. Pripun Mas? Dialog, sakit dialog niku. Kiai, kulo kan titip duit, titip emas teng jenengan. Jenengannya keburu mati kulo keder, teng pundi Kiai? Teng pundi jawab Pak. Kiai ning omahe aku kamar ning buri pojokan, kowe kono di ning sore dipan anak-anak apa kedukan anyar goleti bagian kono. Alhamdulillah matur nuwun Kiai. Kulo badhe tanglet bisa ning jenengan ning kene. Kados niku Mas. Priben sih jare kiyaine kula sing tak takoni, anggere wong ning kene diundang jawab jare ahli neraka. Iya bener, nangis tiang itu. Iya bener nyong ning neraka. Lah sampean kan ahli ibadah, sampean kan ahli sholat, sampean pengine ahli zikir, ahli maca Quran. Ganing kaya kowe. Penyebabnya nopo? Engko nyong disampaikan maaf ya. Nyong duwe tangga sedulur, wonge apik, nyong ora tahu peduli. Saya tidak pernah mempedulikan tetangga saya. Dia butuh apa saya nggak mau tahu. Saya hanya ketungkul ibadah dan ibadah. Punya saudara yang membutuhkan pertolongan saya tidak peduli. Ini yang menyebabkan ibadahku tidak diterima dening Gusti Allah. Oh ngaten. Wangsul yang niku. Ning izin karo anake, Mas jarene ning kamar mburi kok nyong wis matur karo bapane sampean kongkon ngeduk kono. Dikeduk temenan taksi butuh Pak. Butuh Pak mencang jujur nemen. Mboten wonten alane. Alane niku tok karo sedulure ora peduli. Hon. Barang wis dijukut
Mase titipane piyambake terus matur. Nyuwun sewu Mas, bapane jenengan gadah sederek namine niki. Oh nggih, griyane pundi mriko Pak? Rada tebih. Pripun sih Pak? Kula badhe mriko angsal titipan salam. Tiang niku terus mriko kepanggih. Yuk oleh salam sing Kiai A. Apa wis mati Mas? Kan bisa kirim salam. Kula wingi tas dolan mriko. Sampeyan niliki wong mati, kan bisa ngomong. Terus cerita panjang lebar, kayak iki yuk wong kuwe sedulure sampeyan oh ya nggih. Njaluk maaf karo sampeyan, tulung di ngapura ya yuk. Iyalah tak ngapura yang wis mati masa yang ora ngapura. Temenan yuk iya tak ngapura. Saiki temenan yuk iya. Don. Ya aku titipan salam kanggo sampean. Alhamdulillah matur nuwun. Tiyang niku wangsul maring barhut malih tempat kumpule wong kafir, wong ahli neraka. Terus undang-undang maning, Kiai, Kiai, orang jawab. Seneng wis rada bongbong niki tiyang niku. Tapi taksi penasaran dolan ning Mekah goleti sumur Zam-zam. Dongan ning kono dundang, Kiai. Hoi, ana apa? Sampean wis pindah Kiai, alhamdulillah sebab sampean nulungi aku, saiki aku wis dipindah dening Allah Taala saking geng neraka menuju ke grup suwarga. Kesimpulannya pripun Bu? Bahwa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate ngendikan ngaten. Man lam yashkurin nas lam yashkurillah. Sinten tiange sing boten saged interaksi sosial dengan sesama manusia, ora bisa matur nuwun karo sedulure, ora bisa terima kasih karo tanggane, ora bisa menyenangkan lingkungannya, maka dia sehebat apapun ibadahnya ora bakal diterima dening Gusti Allah. Dados ibadah nomor siji niku ibadah karo Gusti Allah, tapi ditunjang dengan kebaikan kita bersosial dengan masyarakat. Mila monggo niki penganten niki contoh lanang wadon latar belakangnya berbeda, secara fisik berbeda, mungkin pendidikannya berbeda, ekonominya berbeda, budayanya berbeda, ketemu dadi sae. Dalam kesempatan yang lain, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikan ngaten, Ar-rahimuna yarhamuhumur rahman. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama, au kama qala Rasul. Siapa orangnya yang bisa mencintai, menyayangi, mengasihi kepada sesamanya, maka Allah akan menyayangi orang tersebut. Coba Ibu, jenengan pengen disayang Gusti Allah napa mboten? Sepindah malih, pengen disayang Gusti Allah napa mboten? Anggere pengen disayang Gusti Allah, carane menyayang lingkungane, menyayang sedulure, menyayang tanggane. Aja sokan musuhi, aja sokan jengkeli, aja sokan gawe masalah karo sedulur, karo tangga, karo batur. Insya Allah disayang dening Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab niku wau, man lam yashkurin nas lam yashkurillah setunggal. Nomor kali sinten tiyange sing gelem menyayang orang lain bakal disayang Gusti Allah. Sinten tiyange sing gelem nulungi wong liya bakal ditulungi Gusti Allah. Sinten tiyange sing memenuhi kebutuhan orang lain bakal dipenuhi kebutuhannya dening Gusti Allah. Monggo mikir sareng-sareng. Lamun niki kula tak cerita. Cerita nggih. Bocah cilik. Bocah cilik niku ketika durung bisa ngadeg dewek, durung bisa mlaku dewek,
diemban apa mboten Bu? Dimban. Asale ora rumangsa bisa mlaku, ora bisa ngadeg. Dongene bocah cilik wis bisa ngadeg, kongkon mlaku dhewek apa tetep dimban? Kongkon mlaku mlaku dhewek. Gendong mak, ki adine lagi mban sih, kon mlaku ya, yang kon wis bisa mlaku. Perhatikan iki, perhatikan. Kulo ketika merasa tidak mampu di hadapan Allah Subhanahu wa taala bakal ditulungi dening Gusti Allah. Tapi lamun kulo memperhatikan awake dewek, jare Gusti Allah ngaten, kon wis bisa ngurusi awake dewek, wis ora pantak urusi urusan awakmu dewek. Paham mboten iki? Tapi ketika saya merasa tidak mampu sehingga saya ingin diurus oleh Gusti Allah, carane pripun? Ngurusi wong liya. Membantu orang lain, mencukupi kebutuhan orang lain, kita akan dicukupi oleh Allah Subhanahu wa taala. Wong sing cerdas akan ingin dicukupi Allah daripada mencukupi dirinya sendiri. Kenapa? Sebab kita tidak punya kemampuan. Kapan kerja keras, kawin cilik usaha tani kerja ning pabrik sampai tua ora sugi-sugi semono bae. Sebabnya penghasilannya wis dijatah dening awake dhewe. Beda. Ah, iki kula mulane ceritane alon-alon iki. Lamun anak bocah cilik duwe mak, duwe bapak. Anak tukang cilok liwat, orang nyekeli duit. Ngundang tukang cilok, mang cilok tumbas. Bocah cilik wani napa mboten? Wani, orang mikir orang nyekeli duit. Wis dilayani, sawise dilayani bayare duite ditong. Pira sih mang? 3.000 gemboran tok. Ma duite. Anak apa tong? Gue tuku cilok durung bayar mak. Dibayari beli? Bayari. Gue bocah cilik karena rumangsa ora duwe duit tapi yakin duwe wong tua. Pun. Saniki kula panjenengan sedaya. Yakin napa mboten duwe Gusti Allah, Pak, Bu? Yakin temenan? Saestu wani ora nyekel duit tuli tuku mobil? Kayak bocah cilik. Emah kalah imane karo bocah cilik. Bocah cilik yakin, saya yakine walaupun orang nyekel duit, kapan tuku cilok toli wis dilayani, tinggal gembor tok. Manene laka ya bapane. Manene bapane laka ngosek. Nangis nggih. Nangis kala-kala tanggane weruh kenang apa tong manene laka. Kenang apa sih? Pan bayar cilok. Embu ditulungi tanggane, embu digoletaken wong tuane. Niki nyuwun sewu. Kula panjenengan sedaya ora duwe apa-apa. Mboten gadah napa-napa. Kemudian dibesarkan oleh Allah, ditumbuhkan oleh Allah, mau neng ngleleng tok. Lagi ngleleng tok bayi niku sakit kerja napa mboten? Mboten. Oli rezeki napa mboten? Angsal nggih. Carane liru rezekine priben? Ya paling kayak kuwi tok. Nangis tok. Nangis manene marek. Susone si nangis diliki. Oh jebule mencret kayak kuwi tok. Nggih mboten? Wong tangi bengi ora kuatir, gembor tok. Laka batur laka apa nangis wong tuane tangi. Digendong-gendong. Coba sampai bayi akeh-akeh nangis ari bengi no mboten? Ari awan isine turu, ari bengi sampeyan tiru. Ari bengi tangi nangis ning Gusti. Coba rene coba. Bocah cilik kowe ora bisa apa-apa rezekine lancar. Rezekine lancar dong wis gede malah seret.
Dong wis gede malah utange akeh. Lagi bayi ora duwe utang. Deling-eling rin, deling-eling. Sampean nate bayi napa mboten sih? Kelingan mboten? Kelingan? Lagi umur 3 wulan kelingan? Mboten saya tahu ngalami napa mboten? Pertanyaannya sederhana. Tahu cilik nggih? Tapi mboten kelingan apa maning ning jero wetengan. Nyong sampean kabeh pernah ning jero wetengane ibu tapi ora kelingan. Cilik umur 3 wulan, 5 wulan, ya tukang ngompol, tukang nangis, crengkeng, ya ora kelingan. Tapi ngerti. Kenapa kulo ngerti? Sebab akeh contone oh jebule bocah cilik kaya kae. Mulane sadurunge kula lajengaken nggih, he bocah-bocah, ayo pada gawe apik karo wong tua. Engko anggere sampean dadi wong tua nembe ngrasa kenang. Angele dadi wong tua. Mila apa yang diperintahkan oleh syariat Islam, apa yang diperintahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang harus dihormati, harus dimuliakan adalah kedua orang tua. Jadi kita disuruh untuk mengikuti perintah Allah Ta'ala, baik perintah langsung ataupun perintah tidak langsung. Kalau diperintah oleh orang tua sama dengan diperintah dening Gusti Allah. Deling-eling niki. Dikongkon wong tua pada karo dikongkon dening Gusti Allah. Apa sebabnya? Sebab Gusti Allah yang ngendikane kongkon nurut karo wong tua. Otomatis ketika kita nurut karo wong tua, pada baik nurut karo Gusti Allah. Hingga Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikanipun ridallah fi ridal walidain wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Kapan pengen oleh ridhone Gusti Allah? Pengen mboten? Ku apa? Di kaning pengen tok orang ngerti alasan. Orang ngerti jebule pengen ridho ora paham tujuannya nopo. Ngaten Bu, wis tak walik man dadine ora njuk-njuk ya. Tiang niku uripe pengen seneng napa pengen susah? Nah, kita nyandak kabeh. Tiang urip pengen bahagia nggih. Pengen bahagia sedaya. Carane bahagia pripun? Di kan iki lah kasih ngerti maneh. Bahagia pe ora ngerti. Wis gampangane are ora ngerti ngaten. Ari pengen bahagia aja susah, ngoten nggih. Endah aja susah pripun? Diwolak-walik kadang keter. Kabeh wong uripe pengen bahagia, kabeh wong uripe pengen seneng, kabeh wong uripe pengen nikmat dunia lan akhirat. Carane nyong ora bisa. Terus endah dinai nikmat, sing nai nikmat sinten? Gusti Allah. Endah Gusti Allah nai nikmat, nai bahagia, nai seneng. Carane pripun? Nurut karo Gusti. Endah oli ridhone Gusti Allah. Dadi kula panjenengan saya luru ridhone Gusti Allah niku endah uripe bahagia. Ari Gusti Allah wis ridho, Gusti Allah wis seneng, Gusti Allah wis bongbong. Apa yang menjadi keinginan kita bakal dituruti dening Gusti Allah. Ngadisit masuk napa mboten? Ngaten tak runtut. Sampeyan duwe anak, sampeyan duwe anak. Anake loro wis peloro aja kakek, hari akeh kok keder ora anjuk-anjuk. Anake loro bae aja kakek nggih, keluarga berencana. Sing siji nurut nemen. Sampeyan karo bocah sing nurut seneng napa mboten? Cuk. Sing siji nakal. Sampeyan karo bocah nakal jeleh apa jeleh? Jeleh. Tapi anaknya sampean kabeh. Embu sing nurut, embu sing nakal tetep sampean sayang. Sebab dua-duanya anaknya sampean. Bon dicekel riyen iki. Gusti Allah gawe makhluk warna-warna. Manungsa ana sing geblek, ana sing dablek, ana sing bentongor, ana sing dikandani kangelan,
Ana sing nurut. Tapi karena kabeh kuwe kawulane Gusti Allah, dina ini rezeki kabeh dening Gusti Allah. Paham nggih? Anake sampeyan sing nakal ya tetep dina ini mangan, ora sing nurut tok. Tapi sampeyan luwih seneng karo anak sing cup. Dicupi disit. Kadang-kadang gara-gara nurut ora dina ini apa-apa. Ki duwe anak loro. Mangkat sekolah, sekolahnya bareng. Sing siji nakal, sing siji nurut. Sing nurut sangoni 1000 ya nurut, 2000 ya nurut, ora sangoni ya meneng bae. Sing kiye are ora 5000 ora pen sekolah. Menang beli sing nakal. Menang mboten? Cuk disit. Dadi hari sampeyan weruh ana wong geblek bentongor, ndeblek kapir pisan sugih. Aja iri. Kowe miki bocah nakal. Paham nggih? Sing nurut oliye 1000 tok. Ya yang nurut 1000 ya orang ngamuk. Bong tong bong Bu. Ya. Ora apa-apa Bu. Nggih apa nggih? Jadi penurut apa penakal? Oliye secuil. Nurut ke? Ya wes secuil bu apa wong nurut, wong tuane bongbong. Bon. Terus endah sing nurut kue dadi oli akeh carane pripun? Mboten nggak mangkerin usaha dewek-dewek ya. Ki urusane kula panjenengan sedaya karo Gusti Allah. Alon-alon sing nakal, yang bocah nakal, sangune akeh ora njuk sekolah. Duite, kadiran duite akeh, dolanane PS. Ayo ngaku bocah cilik-cilik ke. Ya, PS. Lah sing bocah nurut, yang duite setitik, tetep mangkat sekolah. Geliseng cerita, sing nurut lulus, sing dablek ora. Pun paham nggih? Nah, sing lulus kala-kalae dadi direktur, sing ora nurut dadi kenep. Ini perumpamaan dunia Rin. Kira-kira besok bahagia endi sing nurut karo sing sugindi aja bahagia. Sugindi sing nurut karo sing ora nurut, sugih sing nurut. Pun niki sugih sing nurut. Sing nurut kiye walaupun ora duwe apa-apa lagi perjalanan uripe karena disenengi dening wong tua lan karena dheweke nrima uripe bahagia. Jadi gurung tentu wong ora duwe duit niku sengsara. Orang ngandel nggih. Wong sugih gurung tentu wong melarat durung tentu ngandel apa mboten disit? Ya, anggrek ngandel tak cerita. Ari orang ngandel wis. Iki duwite akeh. Uripe ora bahagia contone. Kenang kencing manis. Pengen teh manis ora kelakon. Kolesterolnya tinggi. Pengen sate ora kelakon. Darahnya tinggi, mangane angel nemen. Duwite akeh mangane, sing ora duwe duit, anak badhe haji uli sate ya matur nuwun. Ora kebagian kedumane terong ya tetep matur nuwun. Mangan lawu terong enak, mangan lawu kangkung enak, mangan lawu tempe godhogan karo sambel tok ya enak. Wong sing sugih terong ora enak, kangkung ora enak, tempe ora enak, sate ora oleh. Sengsara apa sengsara Bu? Wis dadi aja iri karo wong sugih. Aja iri karo wong sugih, irinen karo wong sing uripe bahagia. Bahagia itu dari diri kita sendiri ketika kita berhadapan karo Gusti Allah.
Sinten tiyange sing nrima piwewehe Gusti Allah, maka wong kuwi uripe bakal bahagia. Mau kula contoh mangan rawuh terong. Ngapunten. Ana wong sugih, terong ora doyan, kangkung ora doyan. Ketika terong ora doyan, kangkung ora doyan, berarti nikmate terong wis dicabut dening Gusti Allah. Nikmate kangkung wis dicabut dening Gusti Allah. Anggere wong sing ngrasa kena mangan kangkung enak, terong enak, tempe enak, teri enak, petek enak, gesek enak, apa bae enak. Oke, berarti wong hebat. Nikmate durung ana sing dicabut satupun. Lamun ana wong ngomong, "Lah, kita wong melarat nang panganane tempe. Kita wong melarat nang panganane kangkung. Kita wong melarat nang panganane terong." Iya, nyong melarat, tapi nyong enak mangan terong. Sampean sugih enak apa coba? Nyong pengen weruh. Panganan paling enaknya sampean apa? Miki. Mangan wedhus. Kolesterol, mangan iwak. Darah tingginya kumat, mangan kacang, asam urat, nginung manis, gula darah. Semangatnya duit los mana? Ben nggih. Nikmat niku dudu karena banda. Nikmat niku saking perasaan. Bahagia niku saking perasaan. Tak balik maning mau. Ridhollah fi ridhol waliden. Sapa wonge pengin uripe bahagia, kudu oleh ridhone Gusti Allah. Sebab kapan Allah ridho, apa bae sing dadi keinginane bakal dituruti dening Gusti Allah. Untuk bisa menggapai ridhonya Allah Ta'ala, harus menggapai ridhone wong tua loro. Mangka pengantin kekalih Mbak siapa mau? Lulu dan Wahyu, sampeyan baru saja mengarungi kehidupan baru. Berbaktilah kepada kedua orang tua kalian supaya kalian bisa hidupnya enak, cepet gawe umah, cepet duwe momongan, mengko anake sampean nurut karo sampean berdua. Lamun ora bakale bernasab. Jarene para habaib para masyayikh, wong nakal iku ana nasabe. Anggere nyong nakal karo wong tuane, maka anake nyong bakal nakal. Nyong gawe susah wong tua, anake nyong bakal gawe susah ning nyong. Kue kayak kue nasab. Jadi yang sampean tuh anak ndablek kangelan, ya introspeksi lah. Aja nyongnya memang kayak gue. Nanti nggih, introspeksi disit. Terus didandani alon-alon. Wong kongkon mondok kangelan, duduk karena apa-apa wong pada baik. Biasanya wong kangelan itu karena panganane juga ora patia halal. Panganane ora patia halal. Hati-hati niki ning bab panganan. Kalau Bang Sulim malih mau bab niku ridhollah fi ridhol waliden, hubungan karo sesama manusia. Endah ning Gusti Allah kepenak, monggo sareng-sareng berbuat baik kepada lingkungan. Berbuat baik kepada sesama saudara, berbuat baik kepada kerabat dan sahabat-sahabat kita. Insya Allah kita akan dikasih kebaikan yang berlipat ganda saking ngersanipun Gusti Allah. Dan itu janji Allah tidak bakal bohong. Innallaha la yukhliful mi'ad. Zaman kemien Bu, anak kiai ini arane Abu Hanifah, ana maning Malik, ana maning Syafi'i, ana maning Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anhum. Kiai gledegan kabeh. Tapi pendapatnya sejen. Jarene Imam Syafi'i, wong lanang karo wong wadon sing wis pada gedene, sing ora tunggal mahram, senggolan kulit wudune batal. Itu madhab kita. Jare Imam Hanafi ora batal, ora apa-apa. Jare Imam Abu Hanifah dalile napa? Dalile idza lamastumun nisa, yang dimaksud lamastumun nisa itu berkumpul, bukan senggolan kulit. Dua imam besar punya pendapat yang berbeda. Yang satu mengatakan batal, yang satu mengatakan tidak batal. Dilajengaken. Sing ngarani batal berarti salate mboten
sah. Sing ngarani ora batal salate berarti urusan ibadah kalau Gusti Allah Subhanahu wa taala bertentangan tapi ora tukaran. Tapi ora musuhan. Iki saiki nembe beda setitik pe kayone peteng-tengan. Padahal di kulit kalahan. Senengane kur ngotot-ngototane dok. Hati-hati gini ki. Perbedaan pendapat ngapunten malih. Niki tak contohna ning keluarga. Kula gadah larek, jenengan gadah larek. Kula didik anake, ari anake ora nurut tak selentik. Misal nggih. Bocah dikongkon salat ora nurut tak selentik, kongkon sekolah ora nurut tak selentik. Sampean weruh ngomong, "Di wong kon didik anake kok keras temen." Nyuwun sewu, urusane dewek. Tujuan akhirnya pripun? Sami sampeyan yang didik anake sampeyan supaya bocahe nurut, kulo yang didik anake kulo enda bocahe nurut. Cuman carane sejen ora usah melu-melu. Paham ndak mboten niki? Sami kali niku Imam Abu Hanifah dengan Imam Syafi'i berbeda pendapat padahal tujuannya sama yaitu beribadah nyembah maring Gusti Allah. Berbeda sangat bertentangan tapi ora tukaran. Saiki beda partai tok kayone. Ki pan pemilu masalah nggih Bu nggih. Pan pileg pilkada pil apa maning Bu. Sing hati-hati aja kegawa arus. Batur-batur, sedulur-sedulur, kanca-kanca, tangga-tangga, sing apik kabeh. Walaupun gambarnya sejen-sejen. Ora apa-apa. Dongaha karo Gusti Allah, ya Allah moga-moga negara kita dipimpin oleh orang yang sayang kepada kita. Jangan sampai negara kita dipimpin oleh orang-orang yang bengis. Allahumma la tusallit alaina man la yarhamuna. Sing penting donga. Adapun pilihan sejen wis saja tukaran. Tiang apik napa tiang boten apik sing nilai sinten Bu? Gusti sanes kula. Sanes jenengan. Wong kau rapik temen. Boten. Sing nilai syariat. Inna akramakum indallahi atqakum. Wong sing paling mulia di sisi Gusti Allah wong sing paling bertakwa. Wong sing takwa sing kaya ngapa? Awas. Wong sing akhire husnul khotimah. Nyuwun sewu. Keterangane ta mboten kados niku, niki pol-polane bae. Keterangane sing arane wong sing sae, wong sing takwa iku wong sing lakoni perintah lan ninggalaken larangan. Wong kiku gurung tentu saniki kula mudah-mudahan aja contohnya aja kula lah bukan kok temenanan. Contohnya wong liya, ana wong mau nenge ahli ibadah, ana wong mau nenge ahli jamaah, ana wong mau nenge ahli maca Quran, ujung-ujunge akhir hayate suul khotimah, ora netepi la ilaha illallah bahkan ingkar maring Gusti Allah. Arane dudu wong sae. Ana bajingan tengik, bajingan lembuke sregep. Mateni wong ki yang nyolong hobi judi apa maning. Tapi donge pan mati tobat, diterima tobat dening Gusti Allah, akhiru kalamihi la ilaha illallah, wong iki husnul. Dadi ora mesti kabeh, Bu. Kemian anak kiai geledegan, ulama besar namanya Barseso, Bal'am bin Ba'uro. Wonge hebat, temen ngajine pinter, santrine ribuan, ora tanggung-tanggung, ribuan. Saking rajine maca Quran, saking rajine ibadah, kapan donga arase oyak, gurguduk, saking hebate wong ki. Tapi di akhir hayate terpeleset. Nah, kita yang dituju itu akhir husnul khotimah napa suul khotimah. Maning ning arba'in ning kitab namine kitab apa niku karangan Imam Nawawi Al-Azkar. Ada orang Riyadhus Shalihin, wonten tiyang bajingan sing kula wau cerita.
tukang mateni wong. Oh, tukang warna-warna lah. Tapi sering krungu ngaji, sering krungu pengajian, ari ana pengajian wirawiri tok mana krungu kena. Oh, dadi wong ari tobat ora apa-apa. Ceritane wong iku tersentuh hatinya pengen tobat tuh. Sowan maring setunggaling kiai, Pak Kiai, kula badhe tobat carane pripun? Kon dosane apa? Lah, ora ketung Kiai. Mateni wong, nyembelih wong sampai kena anak 99 Kiai. Mateni wong sampai 99. Nyolong, ngerampok wis biasa. Jare Kiai ini lah kayune angel. Sampeyan kaya ora bisa diterima tobaté. Jare Kiai, wonge njukut pedang kiyaine pateni sisan. Kandheke nyong tobaté ora diterima. Genep 100 sing dipateni penjahat iki. Dolan maning, tapi sih pengen tobat bisa neng ora diterima ya. Dolan maning Kiai nom-noman, Pak Kiai, kula badhe tobat. Kula wingi tas sowan teng Kiai fulan, badhe tobat kabare mboten diterima. Kula emosi oke tak pateni. Kiyaine deg-degan. Engko ora tak terima nyong pateni. Kala-kali diterima, Bu. Saged mboten Kiai? Oh, bisa. Alhamdulillah wong seneng nemen. Saged pakai bisa. Carane pripun Kiai? Mondok. Carane kongkon mondok. Misale umahe ning kene Brebes, mana maring Cirebon. Misal mawon kados niku nggih. Siap apa ora? Nggih, siap Kiai. Anggere kula pun mondok diterima atau balik? Terima. Jare Kiai ini. Padahal tandian gara-gara watir pateni mbah apa? Pun tiang niku mangkat, Bu. Mangkat ning tengah dalan mati. Tiang niku durung tahu ibadah babar blas. Ning tengah dalan mati. Malaikat Zabaniyah teka langsung pan dicekel. Ki bagiane nyong urusane mlebu neraka. Malaikat rahmat teka wis ditangkis tangane malaikat. Hup. Bisa nang pan dijukut. Mas Zabaniyah, ya ki kan penjahat, neraka Mas. Oh ngodisit, ki wong ki tobat. Ya kan nembe repan, durung lakoni sholat, durung lakoni ibadah babar blas. Iya, Gusti Allah kan delenge atine. Ora bisa ki urusane ki nyong neraka, tukaran. Malaikat bena tukarane ya. Tapi mencari keadilan. Wis kayak sampeyan wong loro, ki ana malaikat nomor 3 teka. Aja tukaran bae. Ya ora keadilan ki wong ora tau ibadah urusan neraka. Bisa malaikat rahmat ngalang-ngalangi. Tapi kan wong wis tobat. Niate tobat temenanan. Wis saiki wadul karo Gusti Allah bae wis lapor. Lapor, Pak. Wong loro niki lapor. Wong loro. Malaikat loro niki lapor. Gusti Allah wis ngerti. Wis ngerti kabeh iki go contoh tok. Lapor jare Zabaniyah ki wong kiye kayak gie orang tahu ibadah mati jare rahmate tapi wong gie wis niat tobat Gusti. Oh kayak kue dietung luwih perek ning tempat tujuan apa masih luwih perek ning tempat asal? Kapan luwih perek ning tempat tujuan? Berarti wong gie tobatnya diterima, urusannya malaikat rahmat swarga. Kapan luwih perek ning tempat asal? Urusannya Zabaniyah neraka. Gusti Allah wis loman, wis digeser disit ser, diukur dikil zaman gemen lah meteran tuh sengsara, dikil kayak gini, 10.000 kil, sing apa rane, sing tempat gue, sing tempat arep tujuan, waduh kan ada temen, barang sing kene dihitung 10.000 siji kil. Luwih sakilan berarti luwih perek maning tempat tujuan. Lapor Gusti luwih perek mriko ya bagiannya malaikat rahmat diterima taubate. Subhanallah maha mangapurane Gusti Allah. Intine ngaten kula panjenengan sedaya mboten ngertos besok niku badhe dados napa husnul khotimah napa suul khotimah. Kula panjenengan sedaya pan mati kabeh napa pan urip terus Bu? Kadang jawabnya alon-alon.
Pengen urip salawas sing lawas apa bakal mati? Terima ri mati. Wes. Matine kapan? Matine kapan? Mboten tapi bakale cop. Kabeh wong bakale mati. Tapi matine kapan mboten? Ana wong lagi jalan-jalan tabrakan mati. Ana wong lagi ngobat bawang kesenggruk mati. Ana wong lagi ndeleng TV mangan roti ketelak mati. Berarti matine mboten ngertos ya? Cuk. Monggo hati-hati aja sampai dongene mati. Toli lagi gawe ala. Lagi ngerasani wong ketelak mati. Innalillahi wa inna ilaihi roji'un, telah meninggal dunia fulan bin fulan gara-gara ketelak sedang ngerasani. Ayo enak apa ora? Tukaran keras-kerasan. Lagi tukaran watuk ngukluk ora wis-wis mati dalam keadaan tuh apik napa apik boten, lagi ngerasani mati, lagi tukaran mati, lagi maksiat mati. Masya Allah, na'udzubillah min dzalik. Mulane nyong kabeh pan mati sing hati-hati. Mulai saniki aja seneng tukaran, bukan lagi tukaran toli. Mulai saniki aja seneng rasani, bukan lagi ngerasani tuh mati. Menghadap Allah dalam posisi kita sedang berbuat maksiat. Na'udzubillah min dzalik. Ayo kesempatan emas dalam menika khususipun dumateng kedua mempelai. Sebab wong sing paling berbahagia jare lagu kosidahan apa ya gemen lagune ya Pak? Iya pengantin baru. Iku sing paling seneng iku wong sing nembe nikah. Dan itu ibadah yang paling nikmat adalah ibadah menikah. Ibadah sing paling nikmat niku ibadah napa? Nikah. Ayo sing rangda-rangda duda-duda gagian. Ana sing lagi loro. Dongakna muga-muga cepet angsal. Amin. Iki Mas. Jare Kanjeng Nabi maning ya. Ketika suami nyekel tangane istrine, jeg. Idza akhadhar rajulu yadam ra'atihi. Ketika suami pegang tangan istrinya. Suami loh, anjing pacaran ora kena. Suami pegang tangan istrinya, jeg. Diremes-remes dalam kondisi senang memandang istrinya dengan pandangan penuh kasih sayang. Enak apa enak kayak kue? Enak kayak kue wis enak. Kharajat min ru'usi asabi'ihima dzunubuhuma. Dosa-dosane rontok. Enak nemen kayak remed-remedan dosane ilang. Pengantin ayo remed-remedan di pengantinnya sih. Namun anak pengantinnya kon kene ya remed-remedan kan ya lah. Kesirian pengantin tua mboten napa-napa. Sing wis tua-tua make praktek teng griya endah dosane rontok les alon-alon. Idza nadhara rajulu wajham ra'atihi, ketika sang suami memandang wajah istrinya dengan pandangan penuh kasih sayang, nadzarallahu ilaihima bi'ainir rahmah. Allah akan melihat keduanya dengan pandangan kasih sayang. Nikmat nemen. Wis turu pengantene. Iya ya, wong pengantin anyar sih ya. Iya. Ora sabar. Deleng tok, deleng-delengan. Tapi jangan pendelik-pendelikan. Delengnya kelawan pandangan mesra, pandangan kasih sayang, pandangan penuh cinta. Maka Allah akan menurunkan pandangan kasih sayangnya kepada suami istri tadi. Remed-remedan, rontok dosa-dosane. Enak ya? Enak.
Wah, durung sing liya-liyane, semono bae lah sing jero-jero aja. Gawat asal. Mila praktek monggo nggih, praktek. Pada praktek sing tua niki tidak berlaku hanya untuk pengantin anyar tok. Sing wis tua-tua gen kaya kue. Mangkane kisahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai Sayyidatina Khadijatul Kubra meninggal dunia masih dalam keadaan mesra-mesraan. Wis sepuh, Bu. Kene kawin lagi anyar-anyare talang ngundangi baby sayang. Dongene wis 3 bulan setengah. Sewot-sewot. Kesandung ya dilus-elus. Dongene 3 bulan setengah kesandung ya matanya dalam ngendi sih kayak oh. Kanjeng Nabi itu sampai akhir hayatnya Sayyidatina Khadijatul Kubra itu penuh kasih sayang. Demikian juga Siti Khadijah, Ibu. Ayo kita tiru. Aja lah yang mesti tua kakek rek apa. Tua gen. Ya, tua gen. Anak pikiran. Mau tua gen anak pikiran, Bu. Lho ini langka. Wong tua-tua gen duwe pikiran ada ndeleng wong ayu ya. Ya. Kayak ustaz ben jawab itu temenanan. Para rawuh ingkang kula muliaken. Nah, titik temunya di situ, kasih sayang, cinta kasih antara keduanya yang akan menimbulkan pandangan rahmah dari Gusti Allah. Wis bengi apa terus, Bu? Ya wis terus setitik ya. Wis jam 3:18 luwih 18, Bu. Sing aran cinta. Sing aran cinta. Paham napa mboten cinta? Lope-lope. Yang namanya cinta bahasa Arabe mahabbah, bahasa desane lope-lope. Iku ngalah nuruti kepinginane wong sing dicintai. Ari wong cinta pengen dibales cintanya, syaratnya kudu nuruti kepenginane wong sing dicintai. Warmad misale demen karo Witri. Contoh, Warmad demen karo Witri. Witrine pengen ning bancakan. Warmad usaha duit. Nyili motor, ora de motor sih ceritane. Nyili motor, duit sangu 250.000 lumayanan. Dituruti pengen apa Tri? Bakso, apa undar-undaran, apa-apa. Sapenginane Witri dituruti. Bakale Witrine suwe-suwe atine trenyuh. Di Mas sampean gani ngapik temen, pan nglamare kapan? Kayak kowe. Coba Witri njaluk kiye. Gen aja kayak kowe nyong ora ada duit. Pengen ki ora ada duit, pengen ki ora ada. Lah duwe laki kemedit kayak kiye ora sidak. Dilamar ora gel. Gusti Allah taala. Balik maning. Kula pengen didemeni karo Gusti Allah. Carane demen disit karo Gusti Allah. Supaya Gusti Allah demen karo kula kudu nuruti kepenginane Gusti Allah. Tangi jam 3 wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Tangi ya nggih Gusti. Ganing kon nurut sebab kula demen kali panjenengan. Engkau salat qobliyah subuh ya nggih Gusti. Ganing kon nurut temen sih nggih sebab kula demen karo jenengan. Ketika nurut dikongkon nurut Gusti Allah melu-melu kala-kalae seneng. Ketika Gusti Allah seneng kali kula gentenan. Ketika Witri wis demen karo siapa mau yarane ya lanang Warmad dikawin gelem ya. Wis apa-apa dituruti Warmad suwe-suwe Witrine nurut. Tri gawe kena kopi kian nggih Mas nurut. Lagi kae ora nurut. Gara-gara Warmade sering nuruti kepenginane Witri, saiki gentenan. Aparane penginane Warmad bakal dipenuhi dening Witri. Ketika saya mau memenuhi keinginan Allah Subhanahu wa taala,
Apa yang menjadi keinginan Allah dituruti, apa yang diperintahkan oleh Allah turuti. Suwe-suwe Gusti Allah cinta kepada saya. Ketika Allah sudah cinta kepada saya, Gusti kula pengen duwe mobil, kiye duit kayak kowe Bu. Gusti kula pengen kiye, kiye dikepenakaken ning Gusti Allah, syarate didemeni dening Gusti Allah. Untuk dicintai Allah caranya kita harus menuruti keinginannya Gusti Allah. Sebagaimana Witri keinginannya dituruti dening Warmad. Akhirnya Witrine atine luluh, gelem dilamar, gelem dinikah. Ketika wis dadi bojone, Witrine gentenan sing nurut karo paham napa mboten? Sing tukang pacaran kan yen apel. Ya. Ada sing seneng bancakan biasanya kowe sing apal. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, itulah cinta. Demikian juga lulu dengan wahyu. Harus saling memberi, harus saling menutupi kejelekan yang lain, menutupi kekurangan yang lain, saling melindungi, saling memberi. Bahasa Jawane take and give. Bu apa kue? Maksudnya pripun? Iki ya Bu ya. Kadang ana wong lanang wadul. Kulo kan tukang diwaduli wong. Kiai bojone kulo rewel nemen. Akeh sing wadul kaya kuwi. Kulo tak jawab katen, sampeyan bojone rewel dua anak pira, dua anak telu. Anake sampeyan apa dudu? Anake kulo. Sing meteng sapa bojo, sing nusoni sapa bojo. Ari bengi tuli nangis sing tangi nyewoki sing ganti popok sapa bojo. Ya kan bojone sampeyan apik kok. Maksudnya ngaten Bu. Wong iku kabeh duwe kejelekan, kabeh wong duwe kebaikan. Janganlah kita melihat kejelekan orang lain. Yang kita lihat kebaikannya. Jangan sampai kita melihat orang lain sing dideleng alane tok. Ayo belajar. Lulu deleng wahyu apike, wahyu deleng lulu apike, niscaya keburukannya akan hilang dengan sendirinya. Abadi pernikahannya, apik kekeluargaane. Ketika apik kekeluargaane, rezekine lancar. Rezekine lancar, anake dadi anak sing soleh lan solehah, dzurriatan thayyibah, karo wong tua bakti. Tapi kapan lanang wadon tukaran bae. Anak beli tukaran bae tapi anaknya recel. Tukarane talah sregep. Tapi jebule maning-maning lahiran. Kowe tukarane apen-apen tok deh. Anake biasane ngapunten. Biasane anake iku angel. Nyuwun sewu. Jadi wong tua sing seneng tukaran lanang wadon, anake biasane akeh. Ya akeh ya akeh ya. Angel-angel anake biasane. Jenengan titeni monggo, dititeni. Bener apa ora kayak gue? Wong sing seneng tukaran lanang wadon biasanya anake niku orang nurut-nurut. Anaknya angel-angel biasanya. Mulanya ndak anaknya nurut, rezekinya lancar. Salah satu tipnya suami dengan istri harus akur, rukun, mesra di dalam dan di luar. Monggo sing mesra salawase. Ora rugi Kak. Nyekeli tangane bojone ganjarane gede Kak. Wis tua-tua kecekelan boy. Akeh ya yo ya. Ora apa-apa yo bojone dhewe. Mboten napa? Napa? Hari lagi pacaran dah, motor ke dijengkingna. Ngikepe kaya sregep. Padahal talat duduk bojone. Donge wis dadi bojone isin di. Wis halalan thayyiban mubarokan malahan mboten usah. Ayo sing mesra, suami dengan istri yang mesra. Cekelan tangan, bila perlu dirangkul. Ngerti dirangkul apa maning? Kepikir kan durung jero ya. Wis ora usah wis lah, wis bengi. Cekel becel.
Mugi-mugi manfaat, mugi-mugi barokah. Monggo dedonga sesarengan. Mugi-mugi pengantin kekalih ditadosaken pasangan yang seperti Nabi Adam dan Siti Hawa, seperti pasangannya, seperti pasangan Nabi Ibrahim dan Siti Saroh serta Siti Hajar, seperti Nabi Yusuf dan Siti Zulaikha, seperti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan Sayyidatina Khadijah al-Kubra wa jami'i azwaji, sebagaimana Sayyidina Ali karamallahu wajhah dengan Sayyidatina Fatimah Az-Zahra il-Batul radhiyallahu anha, dikasih keturunan yang soleh-solehah. Demikian juga kulolan panjenengan sedaya, mugi-mugi keluarga kula panjenengan sedaya nggih soleh-solehah, dzurriatan thayyibah, apa sepasang suami istrine akur, rezekine lancar, kemudian kehidupannya bahagia, matine mangke aja saiki, matine mangke husnul. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Allah yaghfir lana wa yaghfir lakum wa yastur uyubana wa yastur uyubakum wa yakshif kurubana wa yakshif kurubakum wa ayyaftah Allah alaina wa alaikum futuhal arifin wa ayyaqdi Allah jami'a hajatina wa hajatikum wa ayyusahhila jami'a umurina umurikum wa ayyaj'alana Allah wa iyyakum min ahlil ilmi wal khair mimman lazima millata nabiyhi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min ibadihi salihin wa ayyubarik Allah lana wa lakum fil a'mar wa fil arzaq wa fil ahli wal iyal wa fi kulli syai'in a'dana Allah wa iyyakum. Allahumma ij'al baina qulubil arsyain lulu wa zawjiha wahyu ij'al baina qulubihima mawaddatan wa rahmatan wa sakinah. Allahumma alif bainahuma kama allafta baina sayyidina Adam wa sayyidatina Hawa wa kama allafta baina sayyidina Ibrahim wa sayyidatina Sarah wa kama allafta baina sayyidina Musa wa sayyidatina Safura wa kama allafta baina sayyidina Yusuf wa sayyidatina Zulaikha wa Allahumma alif bainahuma kama allafta baina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sayyidatina Khadijah al-Kubra wa kama allafta baina sayyidina Ali ibn Abi Thalib karamallahu wajhah wa sayyidatina Fatimah Az-Zahra il-Batul radhiyallahu anha. Allahumma rzuqhuma dzurriyyatan thayyibah, Allahumma rzuqhuma auladan sulaha, Allahumma barik lana wa lahuma fil a'mar wa fil arzaq wa fil ahli wal iyal wa fi kulli syai'in a'taitana wa iyyahuma. Allahumma rzuqna wa iyyahuma as-sihhah wal quwwah wal afiyah wal istiqamah fit ta'ah wal ibadah wat taubah qabla al maut wa husnal khatimah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Shalawatullah wa salamuhu wa tahiyyatuhu wa rahmatuhu wa barakatuh ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi adada syaf'i wal watri wa adada kalimatillahi tammatil mubarakat. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah wa ala ma nawahu salafus salih wa ila hadratin nabiyil mustafa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina. Amin. Matur nembah nuwun atas perhatian panjenengan sedaya, nyuwun pangapunten atas segala kekurangan, kekhilafan, kekeliruan, kesalahan saking kawula pribadi. Mugi-mugi pertemuan dalu menika wonten manfaat lan barokahipun, manfaat fid dini wa dunya wal akhirah. Hadanallahu wa iyyakum wal 'afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.